Mbak, jenengan kan termasuk sesepuh Banyuwangi mm -hmm. Tiang ini kumpul sami wak palesantan Kalipan jendengan dan Banyuwangi ini mm -hmm. Wata Sing Sanjang uh, Kengeng nopo Banyuwangi kok terkenal kali Santeti Mbak <tuh> Ya, gue jatuhnya besok raja Jamping Kuna-makuna ini kan disek ngono gue Jadi ini So bonang monco negoro kulo banyu wang ini wong dawidi, sejatinya ora. Enggak, miska enek itu. Enggak enek. Tapi, sandet nih konten iku enggak ya? enten ya bang? Enten, tapi kalahnya, karakwa melek. ono nate ana keterangan. orang sang wedi karo mati. Wong matie ora kaya sing <tuh> diceritakno jurune kulit koyo dikupas di, kulit dite sisi-sisi. Lah ya Bagaimana? Aku gak ngarani enek saweneh. Ane gak ngarani aku mau sisi-sisine. Sing isine liyane selawa sing sing tak rungoni, gur ngeden ngedeni iki enek Le. Ya kui gole ana dhewe iki cara ya. Nggih. Yeah. Kerecine gur ngedeni-nedeni thok. Saiki ngene. Iih. Keneh nggih kesimpulanemu. Nggih. Yeah. Dadine menungso iki lek wani urip, ya aja mati. Wing cara Bali lek mungwe Mbahno ora usah ditenteni ki yakin teko Kebanyakan orang itu barang sing mesti lali sing mesti digoleki ikan ngono kan. kan? Sik pawe ora dientenono pasti teko. Nah, makane sak dene Mbah No keluarga ninggal anak apa bojo apa bapak tawo ibu. Jare tembunge alhamdulillah malah ngono jelek. Mboten sedeh. Dak. Kenapa? Saiki ngene. Kuwi barang mesti ya. Ibarate wong kabeh tak ibaratkan ya ben jelas. Mm -mm. arisan. Okay. <laughs> ya, wong pirang-pirang. Kira-kira lek like kopyoane iki medeng kira-kira ngamuk enggak? <laughs> mboten Alhamdulillah, mboten. iya, pinter ngene lho ya. Dadine <laughs> logika kabeh. Male barang wis neti. Nah, rata-rata. Ya rata-rata iki gak rata-rata Mbahno. Ki umum ki gak umum Mati-matian oh, ngejar oh. sesuatu yang tidak dibawa. bawah. Enggak, sing diomone kan umum, lek Mbahno kan ora tak umum ngono. umum. Ini. Ya ini. ya aran-aran ngene wis. Ono ae. ya. Jadi kata-kata Mbahno ki ora tak umum, makanye ayo diumumne ngono. Nggih, bagian umumne njenengan kabeh iki. Iki boten bisa nggak kali hajar itu. Oh, halah ya, alah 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 alah. Nek enane kan kowe digobloki masa gak kunu kowe. Lah iya. Digoblok. <coughs> aduh, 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 Iya <coughs> iki kok seprono seprene ya Le, kan sing wis waduh ngajine sundul langit. Roh kali jiwa niku benten wonten Mbak roh oh. dengan jiwa ah. jiwa ki raga ini jiwa oh. Ah. lek roh itu ya miliknya hmm. Kan, ya. Yes. Bunggal yes. tadi tapi ya milih masalah omongan ki mau kan minturut versi ne dewi dewi ya gak kena disalah oke okay, oke okay. nah terus kados tiang menawi okay. uh, <coughs> enten tiang gak bundut Heeh. -hmm. niku kulo kali jenengan bercakap-cakap mungkin <coughs> gini. <gaya>, hmm. <coughs> nah tiangnya nah, sampai <coughs> bundut, ini nih, sakit ngirengakan kulo kali jenengan, bah kok orang masuk akal men tau ini dipun, dipun. ya akal-akalan akal-akalan malah ini leleh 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 weh saya ini dibuktikan seandainya ada siksa kubur sekarang udah zaman canggih ya yeah. gaya lubang nah. di si desain yang tas baru anu di CCTV <laughs> ayo mari kita tonton bareng-bareng alam -bareng. <laughs> jangan canggih ya saya ini... Apa sing alate kapal perang sing nyusep berapa meter terpendam lumpur nek didelok. Lah cetek 2 meter gak kena didelok. Saiki jaman canggih li. Sampai di mana? Wo oh, ingki enek sumbre ngono ketoro canggih mong. Wis <coughs> ngangge sateli to ben hebat. CCTV secilik satelit aja. Saya kira kalau ngenteni ini harus mandi, harus mandi hari ini untuk penyucian dirinya. Coba, berarti, nek menurut Tiang Jawi, Tiang gagah Dusun itu betul dilepaskan rokok kan gak? aku lagi gugup nih, ngano? Cara lelana dhewe ya Le. Ngguyu penak apa ora. Eh, <coughs> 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 nah, minggir pangapunten, sanget pangapunten sanget. Eh, trose kan mengkin niku enten jembatan rambut dibelah tujuh, Pak. Niku nek nguwot, mm -hmm. nggih. Nek kepreset nggih lebur roko, mboten nggih lulus ten surga. Niku penjabarane hakikate asline pripun? menuju ke jalan benar itu ya jalane Allah, gegambarane kaya dene wong wot, mm -hmm. rambutnya di diparo pitu, rambut tok e angel karo paro pitu to, Le. Mm -hmm. Jadi nuju dibenar itu sulitnya begitu itu. Oh. Mm -hmm. Kuwi pemaparane, Mas, mm -hmm. no. Dene rambut Inoro itu kira Yangel toh. Nah, jadi ini melakukan nang dalan Allah itu tidak semudah itu. Gambarannya angeli kau yang boleh omong ke Imam. Paham misal. Nah. Lepas panjenengan misalnya, nyebutin panjenengan mawon, mbak. Dah iyo no jorono rono. Gue malah kowe like, lek ngomong liane. Aku gak terlibat kui. Okay. Uh, no tiang, cocok, uh, tiang. Uh -huh. Aku sesepuh dan mudi mudi kata -kata -kata kan kata-kata kan mesti dua anggap sesat dianggap kafir dianggap musriknya ini kudarah nih gede nanti no lo yeah. terbawa anggapan omongan tiang itu nih lo pripun gampang gampang percaya diri itu aja kuncinya ayo bu saya kira aku ngomong percaya diri Queen versi Persinda ayo versi mau selain percaya diri tak tantang ayo udah itu kalau percaya diri ya aku harus sukses tapi percaya diri. Jadi ini aja sing. Kalau kadang ada pikirannya tembak. Kan mungkin ini akal-akalan juga pribun ya. Di Orang kaya itu masuk surganya belakangan sendiri. Ini ku mungkin ini bapak kan tiang males nih ini nyambut gawe mbak. Wes mangane isine buku iki berang perang saiki ya Le. Anani suworo iki ene antarane hono coroko. Jadi ini mulai awal nganti akhir gila rane huruqi kira-kira iso muni ngga. Daya huwes. Is. Ini isi temel hono coroko isi temel pak? Ini yes, nilalah keresani ngalah isi yes, kehendak alam nunuki mau. Hmm. Ini tak rota ini nangarep kaya mau. Di isi itu. Zaman... termasuk Jawa Jawadipa nggawa aksara Jawa kae terus aksara Cina aksara Latin aksara Arab e, kena. Kira -kira iki wiwirani kan tenan kira-kira ana nek muni wis saiki nulis Gusti Allah ki lek ora enak aksara apa sing dingi nulis dulu-dulunya ya, nah, terus saged aku ya ngumbul ngono kuwi terus piye lho lek like, ku nilai tapi ya gak perlu ngumpul, nah, semua ada tertata lho Mbah sing nata sapa sang pencipta nggih nggih kadang-kadang sinten kene Jawa Dipa Nusantara niki hmm. pas wanjine Ulan Suro ngoten niku jenengan enten acara napa biasane Mbah mesti lek like, tanggal siji suro

mane nah, kene opo kok di Gaya sasi sura sasi sura iki sasi kawitan lek molan awale tembung teka wetan dadine sura iki etan lek nang dina jemuah etan lek nang pasaran legi etan kuwi mbuh dhisik sing nata sapa nyatane lek dihubengne nggihitung-itung ya pas asura wani ya spiritual menuju benar. Yeah. Lek mari suruh sapar. dari Jadi perjalanan ini sak, sak paran paran. Jelas ya. Okay. Terus bah. Lai mari sapar mulut mesti dadi omongan dianggap orang sesat kan ya? uh, uh, uh. Omongan, omongan ya ne awale ya ne mati lawal mati lahir Di samping perjalanan itu terus enek di dino rejep. Rejep itu Dadine perjalanan ada hasilnya, recep dukul. Tukulan hmm. iki wis mesti, mesti roh wawane lek like sedina sakmene, rong dina sakmene, telu dina sakmene, tembung ruwah. Pas karo rasa so jatine basa. Hmm. Terus hmm. ngomong berobaro sawah nang ngendi ngendi. Lah terus selo iki omongane menungso iki mau le. Sing ngomeng-ngomeng. Wis ngomeng. daiki ngomong mbahna karo ngrokok ya ra guyu ya ra tatapan. tatapan. Nah, selo. Lah selo ya ke asal. Nebaki jagat O Akbar, besar. Wiwirane orang perjalanan juga mungkin dhisik mbah bae dhisik perjalanan iki ya ngono kuwi Nganti wetan teka kawitan, ngalore loro-lopone ngulane lelono Dinane iki Mbahno perjalanane wis tak omongne ndek ene. Ngidul mentok tanpa winates ole-ole ana diwi. Wis. Nggek mesti mentok-mentok, lek mentok senenono sing angel-angel. Nggih. Okay. Ayo. Lek mbok terusne panggah iso aku. Jadi gak yo, aku yo gak karangan Enggak, ya yes, semua membuktikan. Mm -hmm. Yes, mm. Nih, gue lo pengen nanya ke tiang tuh, nggak perkawis seperti damel sekolah Jogo terus sih. Lele nih itu kapan terjadinya? Nah, makanya ini. Lah tujuan ini nih, kita yang lumpuh pie karpe. Lah, ini lo lihat. Masuk tiba, masuk tiba kulon. Enggak lah, bis podor ini nyata nih. Eh, nah, ini rame. Aksinya eh, apa? Ini, saya ini ini Eh, ini sih sampai nara pengen nembah. aku tekon di si Opo Jawa apa Arab? Ah bukan ngono iki. Ben mulus ya le yeah. Oh, kula Jawa Mbah, asli Jawa. Le-lek Jawa ya rene. Oh. Uh, uh. Tapi lek Arab engko kecelik Mbahno ora duwe tuntunan Arab. Kan ya apa adanya Mbahno. Niku sami ngebel. Walah wis we akeh banget. Sing ngarepe padha rene. Iki sing rene kan wong telung grup pisan, 13 wong telung grup. Sing teko Surabaya teko Tuka... Gresik terus soko Malang. Nanti niku nyotok-nyotok melampahi ngoten, Mbak. Ya tetekane kuwi nggarai gara-gara sampean kuwi maung. Lah angger rene, lah nyapa kuwi kok sapa sing dudu? Nanu mirengaken YouTubee, nanu swarane bae teng YouTube. Yo tenas, Mas, bae gara-gara Mas Indra iki bae iso teko ndi Tapi kene sing tak pendhem. termasuk mulai 2012 aku wis ngadai iki lho le. plong nonton bagai beh jangan <laughs> enteng rasane <laughs> tenan enteng <laughs> iki kan ini enteng iki yeah. ar pempo mon tak tahun ini aku juga wani yeah, yeah. boleh coro anu kongkon ngenteni titi wanci lah oh, lepas nah. itu wayai eh. ya yes, semua to kenapa kok harus nunggu 2021 boleh apa ajaran sedulur papat lima pancer kaitannya karo menegakkan Pancasila. Jadi Pancasila itu bisa tegak menungsani sing wis laku lakune sedulur papat limo pancer. Ya padha aku nantang para normal kae to. Rek liwat sedulur papat limo pancer sing hati ati kan ngono aku. Makanya Pancasila itu bisa sebagai kendaraan menuju <tuh> langgeng abadi bagi orang spiritual. Pancasila buatan main-main nih Wong niki proses ya nubah kulo mireng dek ini mm -hmm. uang, penelitian niki sing sanjang niku Menteri Pertahanan Malaysia 2032 Indonesia akan masuk sebagai top 10 sepuluh besar dunia ekonominya. Percaya saya percaya, percaya itu ba. iya. Sangat percaya. Karena apa Pancasila sekarang dilirik mancanegara. Nih. Hmm. Berarti nilai jual Indonesia yang paling besar sebenarnya di, e, iya, di, iya, di Pancasila nya. iya ya di ya di Pancasila kan tatanannya. Ah. Terus akhirnya kan lewis ngetrap nih Pancasila komunikasinya sama luar sama Indonesia lah yo yo ora ora. Mm iya -mm. bener mau nanya lah. Gg gg gg. Niki kulo pertanyaan terakhir terakhir nih soalnya jenengan sampun ketinggal keselen nih. Ya e, tidak bisa. <tuh> Saya ingin nih, Mbah Nong, orang ya, kayake botekna engko nganti jam 3 bengi tekon terus tapi tak jamin sampe jam 3 bengi gak kira lek sampean ngantuk. Nggih, mm, Pak. Sarate ya gelem gure tekon sing bening. Mm. Tapi kurang termasuk ngeyelan ya, Pak. Enten mawon nggih. Ya mboh. <laughs> lah aku gak gawe sing gawe sampean ngeyel masuk gaya aku. Lha nek pokoke tekone ngeyel sing ditekani Or, orang ora ngarang ng aku kok. Nggih, Mbah. Hmm. Niku sing sae, Mbah. Hmm. Jenengan. Nek ngene maksudnya, Mbahno iki mangkane sebagai tuntunan, dadine lek ngomongi iki dijelasne pisan. Oh, lek ngene iki logikane ngene iki, lek ngene lho. Kula berharap, Mbah, saestu sing niat sekolah Jawi niku saged terwujud. Uh, mungkin engko saged bantu nopo dipikir bareng-bareng kesane anumbah. Ya, saya ingin ya, nih. Mari, mari. Jadi kalau kita benar-benar mencintai tanah kelahiran, ya mari kita bersama-sama menjunjung tinggi martabat termasuk Indonesia, ya, Bu Pertiwi. Ya. Ya. Jangan sampai dikotori ini kan dianggap tanah terkotor se-Indonesia bagi orang yang tidak paham lele kalau bagi orang yang mengerti waduh nangis asli ini mas tapi nangis Mbak nogi jane bu ter, tapi ora kerungu kuping lian lele bah jenengan kan termasuk sesepuh banyuwangi Tiang ini kumpul sami wapal palsanten kali panjenengan ten Banyuwangi ini mm -hmm. sing sanjang Eh, uh, Kening nopo Banyuwangi kok terkenal kali, santete, Mbah. <tuh> iya kuwi jane wis ora jane. Sampeng kuno makunone iki dhisik ngono kuwi. Dadine wong saba nang mancanegara kula Banyuwangi wong se sejatine ora. Sejatine ora. Enggak wis gak enak itu. Gak enak. Tapi santet ning ngoten niku nggih saestu entene, Mbah. Enten, Enten, tapi kalau karoong melek, Tihang, nek melek terus, bukan mempan Mulai sombale ngantem rai nih, bisa dibuktikan banoknya sering disantet. Lih, yok, keroso, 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 yo diomongi keroso, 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 ya siap ya keroso, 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 Cora anu mumet-mumet lek mikir, Sing melek gak tahu turu ki sapa to? Ayo jawaban. Gusti Allah. Ya wis. Gusti Allah kok disantet. Menululih. Ngene iki masuk akal opo ora? Sangat logis. Ya ngono ae. Gusti Allah kok disantet. Ya. Ya ora. Ba ditambahi melewetne weruh niki kanen ora dahar ora sare niku berarti tolak balake nggih heeh la ya malah ganti nganti digawani tok omong nindik nyenani keto tolake kuwi lek betah melek unekno hanya ana cara kok dibolak-balik iki ternyata? biye nganune ya wis metu apa rung iki dunya donga piye uh, ya lek ngarani jagad sak gitu kidungan nimbai urung tau anek aku ngrungokne donga sing nganti ngono kuwi kahanan ta sing tak wajale po sing ngginane niku heeh lan ben dirungok niku cara kok alih ana cara kok diwalek kuwi dange heeh kuwi termasuk cara wong sing sejalo tentu momo lek like, ngangge kuwi mangkane kenek diarani Tulak balik. Namung, hmm. namung diwaos mawon. Oh, jogor namung, Oh, no lo. Kuing ini, like, diambil dari aksara kan kuat, tau. Ini tak omongnya, wajoh, jawoh. Kan kuat. Nah, ingin nani kan tak omong itu. Anggani, ho no coro ko, ko roco no ho, la wa so to do, do to iya yes, kok gini rini kenek kok gini rini sing but penting wis ngolak malik butan ingatan butan ngotobo gemo nyoyo jodobo lawa sotodo korotono iya yang unu ya kenek iwi kan tak wolak walik pisan dan oh, dadinya oh. warak pisan dadi geng geng ah, geng, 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 geng. sing penting kan wis kodok malik iya wis enek dong iya